Nyanyi. Yo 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 yo. Pandai balo iki. Ibu-ibu senang monggo berdiri semuanya. Yo yo yo. Kersane kompak RT 10 monggo. R. Yo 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 yo. Luwe becik patenono timbang pepisahan ambyang sulistyo wangi samudono marang kula warga garwa lan putra Liwat kincanging alismu Pak Pentol nggih ngaturaken anu wilijeng. dagang napa mboten Dik? Wis entek ya kok ya bangetan men ra gelem gawak-gawakne telung-telung adah kilo kok sok. Pak Pentol. Pak Pentol. Nggih. Mangga. Metlene kapilet ya Mas e. Oke. Urip ana kutha gedhe kepitan tukone La la la. Nanti sebane won. Oe oe otok. Seliramu batin iki anane tan sarengmu matur suwun bilang kakak bilang matur nuwun rasa tresna kang tak ada sarwa mikir ati tak bisa jenjer aku wis deng didik ya. Sirahku mumet Mas. Maafin lo ya. Dadak bergemburan. Kowe iki ka anu hiperaktif bengi iki, Mas aku aja kakean gula. Ya wis anu aku tak marai terdiam wae. hiperaktif. Ya. Ra. Teko ndi? Teko ngendi? Kaya ra bisa ngoncati. Saben wanci tansah anggo
Lah dereng telas niku, Pak. Lagune niki lho. Lagune tesih. Lah nggih tesih sak srit. Wah, nggih. Mangga. Enggak. Sapa kepon rina wengi. Wah, nggih. Ilang kok lah ilang. Ya. Kula yo. Aja ngono kuwi to. Iya. Lo nyalanyu marai. Ula sawah sapa ngendut. Datan omah atiku wis kapilo. Saebu bunga rasamu. Lamun bisa jajagatan sliramu. Mas Rinta kali lelagon sesi deman. Sesi depan pun kapiarsi. Kapilut sam.
matur. Mugi tampel suaripun penggalih kangge paringkersakaken tepangipun. Diajeng Ayu Anti matur sembah nuwun. Ini kecekel. Jangkrak kowe pancen ayu ora mokal yen Mas Bandung ngandang kasmaran Mas patakno yen prajuritmu kalaparan lha kowe dadi wanita koyongan Putra Ratu Peking Prabotan Armaya aku duwe ati sakti Pandawasa ora jungkrek manuta sunapun karwa bebanane apa nggerak sandi sihon sangi kudu dadi iya jungkrek tandu ya jangkrak kowe pancen ayu ora mokal yen Bandung ngandang kasmaran waspatakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita koyongan kowe wanita teparan apa ora ngerti yen Bandung lagi jagat Putra Ratu Peking Prabu Damar Maya aku duwe aja seketi Pandawasa rara jangkrak utos podo arwo ya gubuk asmara ser candi sewu
oleh sangu kok bocah cilik. Batin lho bocah iki Ya, mau. Pak. Eman-eman jane. Jane Gue sangu tanggo jajan sekolah, dhewe. lah ning piye dikon nyawer. Jane pengen disaki dhewe jane Ojo batine lho. mentolo to nduk iki kanggo cah cilik nggo sangu lho, Dik. Jane yo Piro wae? Jane Tek piro? ora- Balekne, balekne. balik no Mas. Mentolo we Mas. Lah, aja mong semu njalukne ya. Ibuke ya. Anu genepono ya Le. Genep malah nyadong. Lah iya dong. Luar biasa, nggih. Gak apa-apa Kak Geten nggih. Ikhlas ya Dik ya. Lho diparingi neh. Oh, Lah. Dik, lah Aku alhamdulillah. ra wis omong ta. Nggih. Piro wi? Oh, kepo iki Mas. Rombongan iki kok ya aku dhewe. Mangga Cahayu jangkepe. Oh nggih. Catatan Rame-rame ditangkap no penyanyi. Oke, terima kasih. Makasih ya Dino. Hendek zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ana ganti sego jago yen mendung tak silih capek gunung. Apa ndek? Baru jam segini ya udah ini dapet kok ya wis oleh kiriman gitu. Nah, gitu. Makasih Kakak. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun kagem donatur ingkang peparing menika. Sponsor, Mas. Sponsor nggih. Mugi-mugi berkah barokah. Nduk, tembang caping gunung kang dipun aturke menika mugi-mugi damel punapa dados surasaning pun lahir batin eling marang lampahan kang wis kawuri anane bangsa Indonesia menika nggih saking para pahlawan kang ngusir para penjajah mula adewe ndarmake bekti dhateng tumrap negara ya nduk apa nut kabisane tumraping wong seniman yo ngaturke ndamarke lumantar tetembangan menika nggih dijangkepi tembangin nok Cahayu. Yuk, yuk. Sumatya kemar katur kata-kata Pandawa campur sari
Kunjuk Bapak Ibu tamu undangan saya dipun pilih cek bersani suami angkat-angkat kanti sekeco. Dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tau beni sing saiki ana gede. Gunung tak jadongi seko jagung yen mendung tak silih capek hawane silir-silir wungon karo nyampleng mirke campur sari ya Ndek. Diaturke jangkepe. Angga. Yuk yuk. Matur sempat nuwun sang ayu. Rok kulumu. Monggo. Ser. Yo.
alhamdulillah Nggih, niki alhamdulillah. langenan dulur lanang. Sing ndi? Niku Mas Pilok. Pilok. Mas Angga Pilok wis jan Oh kaya jenenge Angga. Mas Angga. Mas Angga. Niku sing nate melu syuting film nika lho, Nduk. Sing dadi apa Mas? Dados boy. Anak garangan. Jalanan. Jalanan Mas. Anak jalanan sing Kowe iki nite. aja ngono kuwi. Kowe iki yo mengko sopenene Pak Mboke. Oh, iya. Masamu Pak Mboke Pilok yang ndelok Sing streaming. nate numpak motor nika lho, Pak. Brapo nika lho, Pak. Motor Bravo ke gede. apik lho Mas artine iki. Iya. Oh iya. Ninja kok. Ngawur kok ya. Mangga. Apa? Apa kok ora Surya Chandra. Yo. Nadyan aku bocah ora usah kate nganggo biro tresno aku Panjen asih. pancen iki dadi lakon ninggati ra orane yen bakal berpisah karo aku. Moga-moga ojo nganti gawe hati tinapeno ing rugen ya Mas ya Mas ya Mas. Cih, Nyampleng tenan kok. Jan. Ngenten nggih kedai nggih rutin kok, Bu. Cik ra trimo. Niki Cik kurang trimo Lah, sampean. mboten napa-napa nggih ditresnani Nggih. kali warga mriki kok nggih alhamdulillah. Nggih. Terus pundi to? Saking Mas Adam nggih ngersakne lagu ora wedi dosa. Oh. Yo. Aja ngono kuwi to, Mas. Yo wedi barang to kok. Saking sinten niku? Saking Pak? Mas Adam. Mas Adam. Nggih ngersakne ora wedi dosa biyo. Biyen nyetau. Wendel menteke ya. Derek rombongan kene. Kok ngluruk ya Mas iki? Deloken to di lele nulisnya ora wedi dosa ora kok umpama. Saking Mas Saking Adam. Mas Adam. Kayak tahu Nggih, ngerti ya? Kayak tahu krungu jeneng kuwi Mas aku Mas. Kita tahu mangan derek rombongan anu maksudnya iki ya. Nate derek niki Pak, namanya nggih sakmenika pun hijrah. Pun hijrah. Wonten pundi Mas? Pun teng Solo. Salah. Tapi nggih napa terkait, pemantauan nggih tesih. Mriki nggih tesih iki sepriki. Anu alon-alon Dik Lydia ngene keselek ya. Tembange dicangkepin nah. Nggih. Apa kok ora kelingan dongan ning omahku ana latar padha lelungguhan
Kacang gunung Mas Rina Sampun sampun keparengkan. ngatur. Oh ngatan nggih, Oh, diaturke yen ndak. Esok awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran golek isih tak sayang. Mobeng detik mibar anggonku goleki ora krasa esuk awan ati bengi. Tak suwun kok aja ngecek podang kuning agawe pikirku syarat ireng tak sawang tambah manis tiba bunga yen nganti nyantik wis ora krasa luyuran tak goleki sing tak sayang mobeng miber anggonku goleki ora krasa esuk awan anti bengi. Suwon baca ngecek podang kuning agawe pikirku seret ireng tak sawang tambah manis ibu